Aja turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat nyangking bokor kencanane isine donga tetulak sandang kalawan pangan. Panjenengan daleme pundi to, Mas? Aku omahku gak Yo nderek Gadiwano tetep pangan ngono lho. Oh iya. Aku Panjenengan namine Garek kok Garek. Petruk lah ya. Petro tak pamut lambimu. Petro. Petruk daleme pundi? Aku omahku Sragen, Nduk. Namine sinten? Jenenge Arnotuk. Petruke iki subur banget ya. Iki ora Petruk ning Bagong. Alah mbok rada medhun to, Nduk. Lali Mas. Nano. Ya iku bagianipun wong melek sabarna rimo bae penyanyi kira Wijil kok Boyolali Piye Mas? Nek sangka Boyolali iki piye? Subur. Kowe tok nyenengke ati. Kok iso lho? Tenan, Dik. Sampeyan penasaran kali susu Boyolali mboten kula beto sampele. Oh, nggawa to? Nggawa, ning sithik aja rebutan ya. Tenan. Sithik. Mau siji wis kelong yogane di nggo rebutan ning mburi. Tenan ora. Oh, lha iki nantang perkara. Susu Boyolali iki susu sapi. Oh, kondang susune ya. Susu sapi mau ndak. Diaturke langgame Wang Ayu. Mangga. Langgame apa ya Mas? Oh, derek jenengan Mardika mawon. Kok nyelering-nyelering ki anu wae kadung tresno. Ya. Jan. Saiki ya Mas. Sesuk. Gol sogol kaya ngene iki ya teko kene iki. Saiki ya Mas ya, tak nyanyi ya. Hmm. Tak lebokke ya. Bosok. Wis siap burung tak lebokke. Wis lebokno. Ya buka angsik. Ya, wis ndang. Lamat wos katon tejane yen wong berangkatan nang jarang aduh wiragane sinawantan ampuh yen pesangkut wimbo paton nyata janji kobrak hati aku lestari ya tali lapisan serimo nan yen kebiasane kalingan godhong salembar mas kaya wis kencangan rasa sangsara bring hatiku Aku ki sedih Mas nek ngene iki. Lah ngopo? Lagi munggah pisanane kok wis metu kabeh. Oh, sumuk to iki. Metu keringete iki lho Mas. Coba tak kempuse. Anu dilaten Mas. Anu dilapi. dilap. Dilapi, dilaten. Nduk,
dalem. Bengi iki disengkuyung karo kanca-kanca sound system Nggih. ARS. Jilid Jilid dua. Jilid loro. Iya disengkuyung karo dulur-dulur kanca-kanca saka KVS video syuting. Saking pundi? Saking omah. Saking Gesi kok Kok Gesi. Ki ya di sponsori karo Wismilak apa kuwi Mas? Satya. Wismilak. Niku Wismilak ki rokok. Oh, rokok. Setia itu nikmat. Setia itu nikmat, tapi Ya. merokok itu merusak organ dalam. Apa iya? Kecuali rokokku, Mas. Rokokku karo rokokmu beda. Bedane Rokokmu mbakune ning jero. nek rokokmu Mbakune ning jero. ora. Bocah iki kok gede cilike tembung iki kok saro iso ya. Nek neng kene iki ana nduk, wah tempat spesial. Apa, Mas? Wah ki uripe nek sasi paing. Kuwi Dino nggon apa? paing ya Pak ya. Nggon apa? Nglangon. Anu nggon pekerjaan aku daftarno, Mas. Ya engko tak daftarke kono ana lowongan. Suro kan sepi. Ana lowongan. Engko tak daftarke rono. Bacaane sarwa asri jrobat ku tansah marang eman was lumayan amung kang mas marani Wong ayu. Ayo tak kanthi lumaku lolonan wong ayu. Enggar-enggar ana pertamanan ngrampal kene. Namune kathah ya Mas ya. Okeh wong ayu, guyub rukune warga ngrampal. Galo-galo. Lampat wesan ning yen kok berangkat nang jarang yen besengot rimbo patut nyoto janji kobrak Nadian beban saling ngalingan kadang saember rasa
sowan Bapak. Wilujeng dalu. Paring asma sinten? Alek Wibisono. Bapak Arif. Bapak Alex. Bapak Alex, Mas. Sopo? Alek Wibisono. Oh, alah Dil. Kaya dhuwur men. Ya Allah. Nduk, iki lho juragan paring rampal sing gak iso rugi. Ha iki wonge unik lho. Tuku larang didol murah. Nggih niki nembe prihatin. Parido ambruk. Ayo kuwi cobaan. Parine do ambruk, pasuryane pucet. Ora nek ngarep-ngarep. Wong karo Supra iki lak ya wis klebune awak dhewe to. Sing kecalenggahipun nggih. Nah, nduk dirampungke Cahayu. Nggih, Mas, nggih. Niku Bapak mboten ngersake lagu to? Mboten ngersake lagu. Lagune napa, Pak? Mboten sah nyawer. Mboten sah nyawer estu. Gratis tis. Napa lagune napa, Bapak? Bapak Alek. Nggih gendenge manut mawon. Niki kula bladekan suarane telas. Nggih. Oh, ternyata nggih bladekan, Mas. Bapaknya bladekan yonan. Bacaane sarwa asli jruk batinku tansah luar enak wasumayan amung kang mas meraning sing matur suwun. Matur nuwun.